Sang Mahayogi sawasya senang ati mungguing pacrabaan mungguing pacrabaan tawan yang ningali ngali jeleng sasongkong saking agani ngerti Astungara sidam sekaring bangun langgeng Kakrasana Baladewa aja kaget ulun ingkang ambanjut kelawan araga kita ulun kanthi munggah ana ing kayewangan Kundaran Dirbawana wah atal ya jagat pangestu kaya Bathara jagat pukulun kagiat sotaning penggalih kula kagiat manah kula sareng kula midhanget wonten laler ingkang saged tata jalma ana laler ingkang bisa tata jalma iye matur apa laler kuwi mau muni setengah papat ngoten ngantos blero anggen kula badhe matur sanipun Sang Hyang Asih Prana ulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ulun sarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wontene sak mangke Paduka Hyang Pikulun padha nanging Sang Hyang Pikulun Asih Prana kepareng mitulungi dhateng jasatipun ingkang adipun Baladewa. Wah. Menawi paduka mboten ngayomi dhateng kula tar tentu kula sampun lebur. Nalika kula dipun besmi kula dipun hukum pati obong wonten ing Godha Saloka wonten griyanipun Petruk Kantong Bolo. Baladewa. Kula timbalan. Mangerti ulun bakal njarwani kelawan jeneng kita. Mangkene sejatine patrape Petruk Kantong Bolong ingkang kadya mangkono mau sayekti. Dheweke mung kepingin ya kuwi miwiti anggone mbangun desa. Nanging durung bisa kasembatan amarga isih ana sedulure ingkang boya lair batin marang Petruk. Lajeng sinten ingkang dados ribet sartanipun mepalangipun Petruk anggenipun badhe mbangun desa. Walah. Mboten kinten babar pisan. Patrapipun lan lekasipun Petruk ingkang kados mekaten menika namung badhe damel srana lantaran inggih menika anggenipun ponakan Petruk Kantong Bolong badhe miwiti nggih mbangun desa. Iye, pukulun iye. Kita ingkang kudu dadi lantaran. Banjur sapa ingkang boya lair batin kelawan Petruk panjenengan ulun boya bisa paring dawuh marang jeneng kita. Sabab mangkene sapa ingkang boya lair batin marang Petruk kuwi dadi wekdining Gusti Kang Mahanasa boya kena dibadharake sarta boya kena diwedharake. Satane titah sapa wae boya kepareng yen to mangerteni marang sapa ingkang boya lair batin marang Petruk. Kepareng paduka pulung kados pundi? Mangerti yo. Sayekti anggone ponakan Petruk kepingin bangun desa, dheweke mung boya kepingin. Ya kuwi dimangerteni dening sapa-sapa. Sayekti lekasing Petruk ingkang kadya mangkono mau mung supayane para bendara sartane pun lancur-lancur Pandhawa mboya ana ingkang reribeti marang laku jantrane Petruk. Mangkono munggo dawuh ulun Baladewa. Mboten kinten babar pisan ulun. Lajeng sak mangke dawuh paduka kados pundi kula namung kantun nderek.
Kakrasana kula tendhawuh sayekti panjenengan ulun mau nalika mbanjut raga kita nalikane jeneng kita dihukum pati obong dening Petruk sayekti ulun mboyamung mligi mbanjut marang raga kita nanging uga ulun maring lintu kelawan kuwandane wong ingkang duweni watak nista budi candala menungsa iku lan titah iku kudu kita luwari sartane kudu bisa kita waluyake mekaten ulun iya menawi sakmangke tasih wonten bebantan ingkang dipun hukum pati obong iya sayekti Petruk ngira yen to sakmengko jeneng kita ingkang dihukum pati obong nanging sayekti dudu kita nanging pawongan liya wis tak kendhawuh menika ingkang kula luwari marata diagi jeneng kita ingkang ulun paringi dawuh supaya ngluwari lan maluyake titah ingkang dihukum pati obong dening Petruk Antrong Bolong Baladewa pamit pungulun Sore Baladewa Parwati Winare Katon Tri Kalanira ale pisan ngancur laku ning angin kukurang grandeng karku Guru Kurnita Guru Kurnita rek kakiri kiri Arjuna kula wonten paringan dawuh Pragadara Krishna kakangku apa aja kaget aku ngendhek lawan lakumu ya lakune awake dhewe nggone bakal ngupadi ana ngendi durunging Petruk Antrong Bolong inggih menapa mboten pitados kalian lekasipun Sangya para lancur-lancur Pandhawa yayi wonten dawuh anggonipun Kakang nganti kelawan Arjuna iki merga pun Kakang duweni rasa sumelang sartanipun Kakang duwe rasa kuwatir. Liripun kados pundi? Mangertiya. Kejaba negara Ngamarta ingkang ketaman dahuru ya kuwi Prabu Godayitma. Ingkang rikala semana bakal mboyong srana peksa marang garwa Prameswari negara Ngamarta ya kuwi Dewi Wuradrawati. Negara Ngamarta ora duweni daya ingkang disababake koncatan lancur-lancur Pandhawa. Banjur saiki papan dununge ana endi ora dimangerteni. Malah iki pun Kakang duwe rasa sumelang sartanipun Kakang duwe rasa kuwatir marang para anak-anak Pandhawa. Mengko gek-gek nggone bakal goleki sartane mboyong Petruk Kantong Bolong gek-gek nampa kacintrakan. Kresna, Kresna tenono aku Kresna. Sang Kyai Prabu Kresna tenono pun Kakang Yayi lho menika malah Koko Prabu Baladewa dawah saking antariksa wah edan ora pati dugamon kados pundi Koko Prabu menapa sampun pinanggih lan Petruk Kantong Bolong wis aja kaget kono apa to sababe pun Kakang tiba saka langit
pun Kakang tiba saka Antariksa. Nggih. Merga pun Kakang nalika semana wis ketemu kalian Petruk Kantong Bala. Nanging engahanan. Pun Kakang bakal mboyo kalian Petruk Kantong Bala lha kok jebul tinemune. Kresna. Petruk Kantong Bala ora gelem tak boyong. Mergo ngutha aton merang kampus jingga mundhan datan Ratu. Malah nalika semana pun Kakang dihukum pati obong. Ana ing negara Sela Purawardaya ingkang dadi wewengkon kebawan keperintah omahe Petruk ya ing griya Gudha Saluka. Mengaten maduka sampun minangka kalian Petruk Kantong Bala. Wis. Banjur kados pundi kawontenanipun para lancur-lancur Pandhawa? Berarti yo. Para lancur-lancur Pandhawa dipeksa supaya nyumurupi pun Kakang ingkang dihukum pati obong. Nanging isih ana dewa ingkang welas kalampun Kakang Sang Hyang Asih Prana nalika semana banjut raganipun Kakang. Banjur pun Kakang dikanthi munggah ning Kahyangan Ndara Dirbawana Kresna. Lajeng saipun sang kados pundi? Ayo derekno pun Kakang, tututana lakunipun Kakang. Wah, Baladewa ayu. Oh Prabu Mandura, anak-anakku kan. Pakde Baladewa, Siwa Mandura. Siwa Ndrawati, aduh. Sinuwun Kresna, iya Bagong ya. Laka teko Prabu Mandura saged medal saking iring kanan meniku kados pundi? Pakde mau Pakde Baladewa kuwi dihukum mati obong. Lah kok teko dadi saiki Pakde teko mongko blas ora ana tatu luka bakar ora. Gini-gini sampe. Malah iki karo Pakde Ndrawati. Wah sampean pun disumet kok mboten jeblok sinuwun. Lambemu Bang. Ora ngerti ana dewa welas apa piye. Walah ya piye. Walah nggih pun. Kresna sawangen. Sawangen kanane para lancur-lancur Pandhawa. Wah edan-edan. Teko wengis sartanipun kejem antrawipun Petruk Kantong Bala. Nggih. Lajeng nembung bojone setunggal mon mboten entuk. Oh, apa kartimu merusal kaya ngono kok, Gong kowe ora. Kresna, atung gawe. Kados pundi? Aku tak ngluwari para lancur-lancur Pandhawa. Sartane tak kandhine bali. Tak dawane bali. Tak dawane mlayu bali ning Karangkademen. Lajeng padukan lajeng kula kados pundi? Iki menungsa ingkang nedeng diobong iki.
luarono bebantani sartane waluyakna merga si Adi ingkang kagungan wujuding pusaka Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Iya, monggo Prabu, njaluk mawe Nyai. Ayo anak-anak Pandhawa. Ngaturaken panuwun. Jadi aku selak perlu ini. Oh, Prabu. Bisa orang ini. Pun menucul kan iki, menucul kula. Mesake timen kahanane menungso ingkang dihukum mati obong kamangka tanpa duweni dosa. Coba tak tontone, tak sirepke genine. Tak tonton tak sawang sapa sejatine ingkang dihukum mati obong iki. Yata laruta sangking gudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Prabu Godayatma. Wah, parat kowe Kresna, kowe keparat kowe. Kowe tak jaluk nalika aku sowan ana negara Ngamarta. Dewi Wara Drupadi tak jaluk malah aku tok gawa mrene tilase aku bar tok obong iki karepmu piye? Kowe kena mendha apa ora yen to tak kandhani. Yen to kowe isih gelem mendha slamet uripmu. Aku ora sudi. Taunana winten ora bakal mendha karepanku. Yen to durung lakon nyanding Dewi Wara Drupadi, mati dening aku kowe. Wah! Apa kuwi? Wah! Alah. Oh, lah Kakang Semar kok dadak dandan cara sandangan Kanalindran. Buat-buate kula arep selak ora sabar. Kula gawe dahuru teng negara Ngamarta. Kula gawe pawadan. Nek kula arep mboyong Dewi Wara Drupadi. Lah kok wangkot Pandhawa ora tanggap-tanggap kula sasmitani. Njur karepmu. Kula munggah teng Ndara Nirbawana. Kula nyuwun digendhong kalih Sang Hyang Asih-Prana. Delalahe ngepasi kahanan sinuwun Baladewa diukum pati obong. Iya, nggih. Lah diganti kalih kula. Walah dadi iki lelakon leh munggah. Oh, nggih. Oh, Petruk anak kula durhaka kowe. Sik, sapa ngucri badanku kuwi parap? Ah! Hei!
penyakite apa? Kowe ora bali-bali, meng takon bali 40 tahun kok ora ndang bali-bali, malah bapakmu tok obong iki ngarepmu piye? Iya. Kurang ajar kowe. Diadili mawon niku. Rumangsane apa Petruk kok ndek patrap sak geleme dhewe. Wah, adalah. Ora engko sik. Sapa iki ratu ireng semani kaya pitik? Ya pitik semani. Kira-kira kowe iso ngendhok ireng apa ora? Rumangsane apa? Nyepelekke marang Nata Ndrawati. Petruk, apa? Kowe gelem tak boyong, bapakmu lho nganti kedarang-darang lakone. Ya men. Pokoke aku moh diboyong. Pokoke aku moh diboyong nek kon bali ning Karang Kadempel. Oh, ketiban senjata cakra mati kowe. Minggir Kakang Semara. Ha, nggih. Mati kowe. Wah, bebayani iki. Wah, aduh. Wedan, ampun sinuwun, ampun. Melek. Liyane nyambut gawe usung-usung pedhi karo usung-usung semen kok. Penak-penak turu, goblok. Loh. Bojoku ndi, Gong? Bojo apa? Puntawati kae, gawe wedang kae. Kowe iki liyane nyambut gawe kok penak-penak turu ning jogan. Rumangsane apa? Ki mau ngimpi to. Ampun. Lah kowe ngimpi apa turu iki? Aduh. Ora apa-apa, penting ngimpi ndek bojo 7. Lah kowe kok ngimpi apik ora ajak-ajak aku kowe. Ki lho. Panjang kamu wis meh kelakon. Apa? Lah kowe arep bangun desa ki lho. Wah jan wis. Aku ki sangka senengku arep dibantu karo ndara-ndara Pandhawa leh kowe arep bangun desa ki nganti kegawa ngimpi, Gong. Wah kowe makane nek turu ki aja ndek pikiran sing neka werna. Saking senengku nganti kegawa ngimpi. Jebul iki mau ngimpi. Wah. Sepurane ya, Gong. Wah, kowe ki ya ora mikir turu ora mikir. Kae gek dewangi le dongsong-usong wedi kae. Ya. Iki bangun tenan to iki. Wah, jan wis ora. Oh iya ya. Lah witekno sing blanja semen ya kowe wingi. Heeh. Nek ngono iki kelakon tenan penjangku bangun desa. Kelakon. Infrastruktur apik. Heeh. Bar infrastruktur iku wingi program sing mbok omongke moralitas. Heeh. Ya wis kono gak diwangi le usung-usung kae kok ora. Aku njuk ngapura tenan, Gong. Wah, turu wae ora. Mangsane apa? Ndara marku Dara. Yo. Sesek dada kula. Sebabe apa? Kula iki mun tuwa rekane arep melu usung-usung pasir, usung-usung semen. Nganti kesel. Wis tuwa ya ora usah temandang. Ben aku karo kadang-kadangku Pandhawa wae. Karepe ya men Semar ki ora
ming meneng Semar ki ora ming ndelok. Yo, matur nuwun nggih Ndara. Padha weruh. Sedaya luput kula. Sak anak-anak kula nggih kula ngresaya para Pandhawa kinen anak kula Petruk mbantu anak kula Petruk anggenipun badhe nggih kayuhan inggih menika mbangun desa. Sak menika pun meh kasembatan. Lah monggo dipun lajengaken. Sak mangke kathah luput kula sak anak-anak kula sak rombongan kula mugia panjenengan paring pangapura. Padha-padha ora dadi ngopo nggih. Malah kula ugi nyuwun pamit sedaya lepat kula dalu niki mugia saged dipun pangapura dening sanipun para warga masyarakat ing Bladho lan sak pengeru kula sak rombongan. Warga masyarakat ing dusun Bladho tansah manggiya ayem-ayem tata titi lan tentrem gemah ripah kartata turta raharja. Didohke saka Ama, didohke saka Gudha Sengkala dicaketke marang karaharjan lan karahayon. Yo. Usana panutuping ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane. Golekane ampun lali Ndara. Yo Semar yo.